Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pripun kabare Lur? Badane mlanconge teng pundi mawon? Nggih, saniki salak tesih napa jenenge dina riyaya. Mula kula ajeng ngaturaken minal aidin wal faidin nek gadah lepat nyuwun ngapunten ding sengaja menawa ding boten kula sengaja teng video kula nggih. Nek mengenai atau menyinggung perasaane jenengan sedaya. Lah niki ceritane kumpul enten nggene Pak Kadus ajeng halal bihalal kalih fitrah nek desa niku jenenge fitrah. Lah niki yo gede cilik enom tuwek ngumpul Lur. Lah iki mak-mak bakso makan bersama karo silaturahmi. Lah nek lebaran ki identik karo opor ayam ketupat. Lah iki lain daripada yang lain Lur. Iki masake masak terong. Lah iki tok ning nek kebune dhewe lah eman-eman era dimasak Lur. Lah judule opore wis dik wingi-wingi. Lah iki wis lebaran hari kedua dadi opore wis entek. Lah kuwi mau teronge diiris cilik-cilik ngono kae Lur, terus direndam nganggo banyu uyah selama 10 sampai 15 menit ya Lur. Lah kuwi fungsine engko nek digoreng kan aja menyerap minyak. Lah nek terong iki aja langsung digoreng ya Lur, direndam sik nganggo uyah ngono kae. Lah terus dienggo saose, saus tomat, kecap asin, kecap manis, penyedap rasa utawa kaldu bubuk, ditambahi garam karo tepung maizena sedidik mawon gen supaya kental ya Lur. Lah terus dicori banyu, terus diublek-ublek gen supaya cemarut sampai ngentel. Lah iki ceritane dimasak apa? Mbuh jenenge dimasak apa isih penting iki mateng ngono kae. Dikelo atau dimasak kuah wis bosen, dioseng ya wis bosen. Lah iki ceritane arep njajal resep anyar apa dadi apa ora Lur, perkara ora dadi ya sembuh lah iki engko. Lah wis diublek ngene iki ditinggal riyen. Oh iya lali iki mau mricane urung disalahi. Wis ditambahi mrica bubuk ngene wae, sak cukupe wae menurut selera mawon. Lanjut diirisne lombok gede ijo plus sing abang sisan. Lah iki marai nek lombok gede ngene iki ora pedes, disisihne sik terus kuwi jenenge godhong brambang. Lanjut sangke jenenge lombok gede ora pedes kita tambahi rawit abang Lur. Kuwi yo mau tokne methik nggone dhewe. Lah kuwi mau teronge wis sementara wis 10 menit terus ditirisne, maksudnya diguwak banyune uyah, terus dicuci bersih gen aja asin. Lah ta banjur diceploki ndok sitok, kenek loro, kenek menurut selera. Terus dicampur diaduk-aduk, lanjut ditambahi tepung serbaguna. Lagi aku nganggo sik kuwi jenenge sik pedes ngono kae Lur. Ora nek tepung serbaguna nggo tepung terigu karo tepung beras dicampur ya kena. Lanjut langsung digoreng, aja sampai gosong-gosong tapi iki mau kegosongan ceritane Lur. Wes rapopo di ngapura malah kuning lah langsung tintas. Wes tintas disisihne sik banjur diosengne iki mau ceritane bawange putih ora ke video lah dicuacah lembut ngono kae terus ditumis terus lomboke kuwi mau gede cilik dijegurne sementara wis wangi langsung sik kuwi mau sik kecap saandahane sak caos kuwi mau dilebokne diublek-ublek sampai kental. Kuwi mau kan wis ditambahi bumbu ndeng dadi nek wis kental ya langsung wae teronge dilebokne. Nah wis dadi Lur, nek ngene iki jenenge apa wis apa wae sik penting enak tinggal lau maem. Nggih sampun Lur, monggo see you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.